Sugeng dalu Mbak Macang. Sugeng dalu Bunda. Jenenge penyanyi ora tau melupakan sejarah. Nyatane penjenengan ya tau tak susoni sangang sasi. Nggih, nggih. Disusoni ning racun di sini ora. Lah wong iki lho tanpa ana tanpa rupa arep paribasan wujute Ramadhan ibu menika sapa sing dihormati ibumu, sapa sing dihormati ibumu, sapa sing dihormati ibumu, lagi sapa sing dihormati bapakmu. Berarti kowe nomor 4. Kok nomor 4 to? Sing mbok hormati ibu. Nomor loro ibu. Papat bapak. Kowe kan berapa? Ora. Katane ibu kena bundang. Lah kok kowe iki lho karo Mas Gading nyusoni tangan sasi. Lah susumu diperes metune ora asi. Keringet kok. Loh, kasih sayangnya gimana loh, no? Kasih sayang seorang ibu menika bisa apa jenis kasih ibu sepanjang jalan. Loh, gitu. Ya Bu, nopet dote ngono. Ya Bu, bidrek. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Sayang dewasa, sayang ganteng. Sing ape pajak bayi ini, pajak bayi ini. Pajak bayi ku ketake dhisik ling lairke ora resik le. Lah iki kok sikile jek keri. Iki lho driji. Driji kok ora nek kukune. Isuane mancing aja macam-macam lho. Lho. Ya piye? Kok iki mawe jenenge Bekti Pertiwi gitu. Bekti Pertunsun Jalagri. Kaya ngomong atok kotori dengan kata-kata kotor. Lah kene macam-macam dicok kok ya ada bayi iki imbane. Imbane iki ibarate. Sampeyan boten ora penting jenengan kok yo. Ana bintang tamu anyar paribasan ana Mbak Tati, ana Elisa, ana bintang Kairo, ana Ikan Salindri. Kuwi niku nggih padake kok cantik-cantike bocah-bocah niku. Oh, iki anggapan leluhurmu ngono lho, Le. Kawula pinten pun dilabuh wae. Labuh. Ayo nek kok kene kok ndek. Sampe kan dongake warga mancingan. Warga mancingan wis kaping pindho iki Le. Sewang nggih. Kula dongaaken mugi-mugi warga mancingan tansah pinaringan berkah. Amin. Ingkang sadean dipun paringi laris lancar. Amin. Dina saking putra sakit lan memolo. Sing dadi nelayan. Heeh, ya panen iwake mati tikel. Hasil
perikanannya paling lancar, iya, paling keselamatan, lautan kan ya resikonya gede toh, paling dulu sak bisa-bisane. Kowe muga-muga gaweanmu ning kulon kono ndang mentas. Kowe tak dodol kae to lek kok kanggo sungu. Pak, kan yo wisata ziarah, kan wisata ziarah, Bekam wisata sungu. alam. Dadi gumantung manusiane. Lah piye manusiane? Kok nek hotel tok nggo apa? Istirahat, transit, men sesuk mulih hotel kebayune apa tok nggone stok lho gumantung. Bojo ayu ki tok dol apa tok eman-eman kehormatane. Jadi diciptakan di dunia itu pilihan kok no. Kaya aku ayuku tok dol murah apa kehormatanku tak jaga pilihan. Ya kowe kok nginep karo aku kita kekrek gulu. Kami Wah, mbok berita sing ora diboborke. Lah kan ya kepujulen kok wong iki salah kok. Imbangnya karena apa, Nduk? Coba tangan kita, mulut kita, telinga kita, kaki kita coba dipertanggungjawabkan. Lambemu ki tok nggo ngomong apik apa tok nggo gibah kanca. Tanganmu ki tok nggo tumindak apik sedekah apa nggo colong jupuk. Tanganmu ki tok nggo maca nyekel kitab apa tok ngisik-isik bojone kancane. Jadi kabeh dipertanggungjawabkan. Tok mripatmu tok nggo nyaman kebencian, kebaikan apa tak nggo nonton film unyil. Film apa kali? Film Jepang sing kalimat itu dua kali ngomong aku. Jadi semua dipertanggungjawabkan aja tak tanya. Dupahe jek sehat, dupahe sehat nang dupahe paling sugih bondo-bondo terus kumalu wong Jumawa. Menika lho Bapak Ibu sekedhik tausiah saking Gus Sugimin menika. Lagi omongnya kanggo awakku dhewe kanca-kanca dolaran. Dasare kowe kan saiki predikatmu wis dadi nek tembur tutur. Aku yang nyampe kok nyampe Mbak Limbo. Saat bintang tamu teh banget. Kok sing dipilih Mimin. Nek niki kan do melu-melu iki kan kok sing dipilih kok Mimin. Aku ayu ya ora. Suaraku ya ora apik. Aku joget ya ora luwes. Kok dipilih? Mudeng ora kowe. Lah apa? Kowe iki nek genep ping 5 sok dilabur. Berarti mesti ana pertingane. Sak elek-eleke menungso duwe keluwihan, lan apik-apik menungso duwe kurang. Oh, Mimin kae nggon rupa rapate apik. Ning kae iso dadi madrasah kagum anak-anak. Mimin kae jane ora luwes. Ning disawang nyenengake. Oleh Apik kae ayu. Ning murahan. Apik kae ayu ning lanjeh. iya. Apik kae ayu ning ceroboh. Intine ayu ning nesian yo. Nyenengke yo. Ini apik, indah ketimuran. Oh, kae nek ditimbane parang cerita. Intine omonganmu ki mau kowe sing apik aku le begenggek ngono to. Ya ora kowe begenten lah. Krungu sing kentan cilik arep metu mau lho. Napa? Lho sing ngarep ki lho. Kan cilik lho. Gede sithik tak jak geluh. Oh, kayak diomainin tahun dulu. Iya, iya. manjir banget loh. Waduh, lah kok ngono. Terima kasih kipasnya. Iya. Lah aku sini ora apa? Ora ngono. Saking Mbah, ki lho sak reke lho Lek walah, lho. Matur nuwun nggih, Mbah. Saking apa jelek ki watone apa? Nyuwun lagu Kereta Senja. Caping gunung dari Pak Ruslan jualan kipas. Menawi dibatos kereta malam pripun Mbak Senja dereng tikete lho. Kereta senja telah tiba di depanku, terasa hancur rasa hati. Ya Allah, kalian tuh bogem ki ya lagi ini. Lagu ini kan dia Waduh, Pak niki mang labuh mawon mboten apa-apa, Pak. Iya, Mas. Niku dilabuh mawon pun mboten apa-apa. Tio Fanta kok, Tio Fanta. Tio Fanta pas sapa zaman kula ya cek laris kita baca perawan-perawan ini Kawan kumbinge. capek gunung. Ndongak kawan kok kene sik kowe ndongake kok. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Mugi-mugi sedaya ingkang para rawuh maligipun warga mancingan pinaringan sehat walafiat. Amin. Dirgo yuswa. Amin. Garwane tambah sayang, Amin. putrane tambah gebekti, Amin. maratuane tambah gemati, Amin. tangga teparone sansaya sayuk rukun,
Konco nyambut gawe ora diarani mungsuh ning partner kerja bersama-sama kompetitor yang sehat. Karena setiap yang bernyawa pasti mempunyai rezeki, jangan pernah takut kehilangan rezeki. Apri sing ayu, ora payu, Mimin sing cantik laris ora pernah. Niki aku sing contoh. Laris itu karo Mbak Harjo. Nek nomor 50 tuh parang arah brondong, ya mana ya. Masa kamu ditanam jadi kawan sekalian. Buat Apri Mimin ini tulisannya. Menapa? Kalau masakan kok ndak mau pakai bahasa ngomong. Manjane ya ngono. Mas Janu ki pakne gede kok dilewat gitu. Pamundutan tembang Mawar Kuning, semoga upacara adat ini tetap lestari dari Amin. para masif nggih. Para masif nggih. Buat Apri ingkang cantik tapi membosankan. Wah, bohong. Cantik tapi Loh membosankan. Mas Gading, Mimin biasa tapi nyenengke. ini mosok toh. Biasane gumbetok. Mawar Kuning rumiyin apa ape gunung derek? Siapa yang gunung Mimin? Iki nek bebungae lho lek kok dibuka. Loh, kali berbunga 200.000. Terima kasih Kakak Prolo, kalau itu harga yang bawana. Ini buat kamu. Iya. Itu buat kamu. Khusus buat Leknya besok buat beli kotang. Buat padang kenel. Cengelmu dhewe. Lah buat Kalau aku. cengelmu dikotangin. Lah sing diadain apa? Ya buat datang ngono. Dengarkan ini punyanya Dedek Windoran, mulai nggak boleh minta. Sampai gunung nak. Iya, siapa yang gunung? Di bawah ini Ini jembleng. pewayangan orang dino ngono kita udah seneng kuyo mah. Golek dino kok ora katok ngono mangsa. Kowe engko ketara srengenge koe tamaleh lanang. Jigote lek pukul kabeh. Senengane kok ae sedulur dibuka ora kok ya. Berarti pipi domos sik dibedake mek kok ora domos, lambe ndomble dilegake ketok tipis tiga jambe kok malah entuk bebasmu entuk abang. Kate-kate wong senengane anu. Lah iki kaya wong bar Nek kok mak. Wong arep golek kok foto karo aku lho yen 3 sasi aku coba. Ya lah bayar 5.000. Ayo bawa nak. Iya, aku sing bawa. Kamu sing Nek dinding. kira-kira ora mampu lagi minta tolong kakak. Nek kira-kira mampu lakukanlah sendiri biar kamu nanti bisa Lah bali bandeng. Seperti siap. mereka dijengleng nggih. Nggih, di cengleng. Engko kanca-kanca nek kula mumput di sawang. Wonten Nek nyamang pasang yang mami apa yang paling dorong. Wong iki lho pikirane kayak katen kita ngomong-ngomong. Kayu doro doyo ngalore kok Kate-kate anarkis lho. Panguripan lho. Ayo ini. Masalah ini sabar lho. Nek karo iki alon-alon ora bisa gusu. Pemanasane rada sudah kecetit. Iya. Iki budhe lho. Saka pamawasku iki sarjana kabeh lho. Kok arep mbok ora digugu. Ae kontak-kontak bapak. Iya, sirah kok kebak iki sirah apa sarean? Sing apa sareng kembang lho kok sari. Aku nek omong dosa lho kuwi kowe. Omonganmu aku ama tok labuh. Sarean omongan iki lho kuwi. Lah kok medhi Ora yo apa ya jenenge ora wedi omong aku jenenge ngomong medeni dirisi omongan kok. Lho, Mate mengkorok. Kanca-kanca kan sekeca nggih. Nggih. Allah tanpa rupa kula niku gue star. Gue star. apa?
Kapok, tapi nek umok ya kaya kuwi. Sek oh. Aduh, lah Kalau sak kelimahe kok satu bulan. Yen majang. Yen majang. Yen majang. Ayo. Ayo. Wis. Pesakno kahanane tol. Aduh, kowe bar disabut ke ngino bali nengen. Ngino bali nengen. Jadi saya kandani toh, saya kandani toh. Piting kakek saya kandani. Apa nih pancingan orang piting melu ora? Derek nih para rewel. Tak nutuin nih. Jambak nae. Terus tak boleh lho. Nek melu nih para piting apa rewel lho. Wis ora duman. Jenenge sapa to? Iki tak seneng kek jeneng iki. Heeh. Keswan. Aku tak boleh aku. Nek anakmu tak jeneng kon keserang. Bola digelar. Wis bengke ora drewokan kok bedrewok. Batak bonding kok. Yen memajang. Asik. Orang. Kontas. Kok sing fitnah. Yen memajang. Ambung karo. Yen memajang. Oh wes kuwi kok makan banget. Kok beli Jumat 50 kok lho. Kok ngomong yo. Udah peka. Oh. Oke baik. Ini di sini aja ya buat nanti tercadang. Men. Apa Pak aku omong barang kerjanya aku galak. Omong awes dari menye-menye kudu piye apa wong aku sebangun kesalahan. Sing sabar yen memajang. Ambung karo. Lakone tekan jatuh belum memajang terus ya. Memajang ora rampung-rampung. Lah nyenengke lho jogetanmu. Ambung karo. Jana. Arep nanti. Ini dereke ngatos-atos. Iya Mas. Bintang tamu pada tetek ogleng. Nanti. Nak rumah. Arep nanti arep pindah ning Sor Pandan. Ngono. Aku gak mau sejak udah lokasi gua ngerti. Aku lho kok jlumuske. Bener-bener duit. Kono iki ana lampu nek petendhet. Dadak gua HP. Mbah Harjo. Keswan. Aku kita bangsa di Batam kok bosok banget kok. Pak Rai mireng kabeh le. Keringet kok ireng gitu. Keringetnya apa? Penting atine resik. Keringet apa beceran? Aku bosok. Ditutup sik. Alah. Kok iso ireng mau racun kok ya? Rai kok enten racun nih. Apa Lah, ini? cumi-cumi. Iki jane apa iku? Perlambang. Nah, Ning kae raine ra tek diudi. Ning atine pe carane resik atine. Ora iri, ora dengki, ora sarai, ora damai panas ten patutan. Tapi kan dandani rai nang atine bosok banget ya. Ya sing tikum rinso. Ambang karo jana.
sak peloke bar apa? Kerek. Bar operasi yang iki lho, nyium iki lho. Mbok tenang to, Mas. Lho kowe iki kudune kan bareng karo ning ngendang karo ning dedok. Karo malah ngomong Mas Wahyu karo Mas Bimo. Mas Wahyu. Tanggal 14 aku melu kowe lho. Nek ngantek kok gawek-gawek ki titenono. Mbok katake. Nenen. Kita tuh partner dalam satu tim ya. Wah ini kolosal loh, sing banyak hebat. Kenapa wedang? Sound system sing hebat, napa sing mumpuni luar biasa, didukung bintang tamu sing madal ya. Gilang. Ayo kita kena. Pak malah kayak potongan culi kan. Uang iki mbok sing mulak-muluk iki gawe tembunge. Ayo bawa ganti enek nu. Nesu. Innal ham asabirin. Wong sabar dari kasih Gusti Allah iki ujian. Kamu akan diangkat derajatmu nek wong do ngremehke kowe aja lara ati. Sabar. Tak kembang mati kan lho kembang. Kok berbobor aku ireng. Apa kok kon terus, kon ayu terus. Atas umur 50 iki kita kayak duduk guling ngene. Aduh, iku gak ini. Sok bakale sampean ya ireng ya padha aku, sok empot kabeh nyalani. Ingatlah mudamu sebelum datang tuamu. Ingatlah sehatmu sebelum datang sakitmu. Ingatlah sempatmu sebelum datang sempitmu. Nggih, Mbak. Tua Nggih, Mbak. putri kita mau keceren. Rambut kok kata anak kok piye? Rumah nama Gading. Nggih, Mbak. Simbah digaweling. Mas Gading, Nggih. katuran kena wonten istana Karanglembong sih kompetensi. Mbok kaya apa? Bukan sok ben yo muni Gading kok. Tenggalan kamu nggen kok. Lanjut to nek. Istana kuwi kamu nggen, dalem kamu nggen. Lho, rumahe nek kolam renange. Lho, kolam renange jenenge Tirta Glunggut Kencana. Dadi nek bareng renang ki dijamin di-dian. Yo jane yo ayu orang-orang tertentu aja enggak suka sama aku. Oh, yo kan. Ayo, pacitan ayo. Waduh. Aduh kalau menjingin diatur sih. Alamak. Salah. Aku ya iso nek ora tekan atiku kok. Kalau wedok lenjer aku ya iso. Iki gerak-gerak lagu kok ngepake kendangane kok. Iso ngene. Baru aku sangkas. Ini Mas. Sakona. Ya aku nek bisa bali ning masa lampau. Iya Mas. Etika ketimuran ya ora ngono kuwi aku. Rasa masalah mau pripun. Padahal kula ngreget ngono. Alumni ngoten. Ayo. Kok do sentimental. Aku ini bintang tamu kok sepelek.
Kok kaya satpol PP nyoyak maling lho ta. Wis beda ya. Ayo Cek. Oh. Jadi cengkok. Oh, nek gur kowe ngono to ya singgah iki hebat kabeh. Apa ora ngalake suara Cek? Piye tengok piye? Halus. Kepanasan kan suaranya mesti kok sudo to. Panas. Kepanasan kan mesti kan ora fokus ning suara to. Mungkin si tangan sijine kok payung. Panas. Di kalem. Oh, nah. Kepanasan kan gobes. Oh. Yang ayo Mang. Enggak ngono kuwi tengok. Oh. Nek jangan banjir vibrasi sithik ae, cengkoki sithik-sithik. Iya. Oh. Jenenge wong ngeden belet. Yo, Den tarian. Tarian. menyang Medan, Yang Medan. kulaan kuaci. Warga mancingan keblak ing rejeki. Bojomu kan ya rezeki, bojo sing mati ya rezeki, kanca sing sayurku ya rezeki, kesehatan ya rezeki. Suatu itu wujudnya tidak hanya berwujud materi saja. Iya. Keberkahan ya rezeki sithik tapi kok cukup ya. Sithik ini iso nguliahke anak ya. Sithik ini kok iso nggo serawung ya. Oh kan ning anake telu mentret kabeh bojo ora tau mulih. Iya. Saya kira berkah. Heeh, anake mama Dita sawah padu, moro tuane ngancap, tonggone-nggone nggis. Ayo. Aku ya tarian. Parikan kok iso ramah ora. Ora dolku potok. Bapak Ibu, bapak utawi Ibu ingkang badhe pados mantu. Dipun tansih rumiyin, dipun tiringi rumiyin. Apri cantik. Ning cantik aja tidak cukup didelok. Ayune iki alami apa nganggo susuk? Ning kan nganggo mergo air wudu. Lah to air wudu karo susuk wis beda. Lah kan beda. Lho aku dandan ngene iki rak nggo pengiling-iling kanggone wong lanang-lanang. Napa? Dadi ning omah ki sing ayu ki ya gur bojone. Kanggone wong lanang ki sing ayu bojone. Oh. Aja golek kono-kono. Lah engko tiwas oleh wong ayu, wonge ayu, bone apik, dibuka isine padha. Malah sini bedol pohon. Tolang-tolang. Ora sida mak bergerilya. Tarian. Tarian dong sih. Tarian. Beda kok bedal bobo. Mimi Medan ngeperui panci. Partona Ora, kebae muga mangya Basuki. Aku ngono kok nek terus wae. aku telanjang Gilangi. diindik yoga mugi sing mirsani wayang bagya mulya. Sebenarnya isine telanjang nek ora nafsu ora masalah. Tergantung zina makanya biarkan kemana. Nek telanjange bayi arep apung apa ya? Ayo bawa peti. Panas sudan ah penekanan. Mbak Ika nek urung jejeg rasa ditambahi. Oh ya Mbak Ayu bareng kira-kira sing gene urung jejeg rasa tambah alah mungkin sak nate mawon. Nek bakoh kaya kula pondasine kuat, Dakon ora mbok dongkrak. habis apik. Panas sudan, panas sudan. Capek. Sinden kok kaya ambulan. Sing kon pisu apa sing sinden rembuk ya rasa-rasi. Nakian
Mas Gading, Nggih. jenengan mirsani Mbak Mimi niku nyelot mriki nyelot pripun? Saya kalem apa nyenengke apa madulke? Nyenengke Madulke nggih. terus kalem. Kakon kok saya tuan kula pun ra butuh validasi mulai kok. Saya anteng nggih. Tajem sih pola Nggih, rada kepenak arep dikamplengi dadi kan. Nek saya anteng dadi luwih gampang ora usah dadak uyak-uyak kok pris-pris pada yes. sak tinju ae kok kalem meneng. Ya. Mas saya tuanku saya semelet. Isra butuh validasi, tidak haus pengakuan. Yang penting bismillah paringi sehat, paringi ayam tentrem. Dadi karena donya iki nek gurumu wong seneng, di situ ada kesenangan kok mbune wong. Tapi carilah urip sing ayem, di situ ada kebahagiaan. Jadi nek memburu seneng itu wong seneng toh. Ini nek guru ayem, di situ ada kebahagiaan, ketentraman hati, kelapangan hati. Luar biasa saplek bareng metu saka pondok sing pati kae jan. Aku segala kata ngono tak. Ojo daya lho Bri, itu anak oknum. Saplek ben langsung karo kiai ini. Ayo. Iki ya digiatke live streaming Dalam seno. Nggih, dados ingkang wonten dalam utawi sederek boten saged mirsani langsung, saged mirsani lumantar YouTube. Sing mirsani wis 5.000. Tepuk tangan. Oh, wonten dalu menika pamirsa wonten live streaming ada 5.000. 5.000 urung sing nang kene. Iya. Ki matur nuwun karo Mbak Amin, Bu Amin. Bu Amin makan mah ya mbak sing transit. Duopeni nek ndedudung. Aku ditawari kambe 5, kan itu mawan alhamdulillah. Sesuk tak nggo apa kuwi serundeng, sesuk tak nggo ngopor, tak nggo apa. Galane kambil tak kentot sih. Ape? Ayo. Bapak perangkat desa, Bapak RT. Menika wonten RT pinten? RT 8. Nggih, Bapak RT lan sedherek
ibu-ibu ingkang luar biasa ingkang kala waosia ugi sampun acara larung nggih. Larungan betul. Kirap napa larung kok lho Mas? Kirap nggih sampun. Yo. Sokor bisa Kadit Pawuke. Penyanyi suaripun sakmenika pinggan. Bro 19 tahun. 19 kok tekan penyanyi sing tahun kira-kira kok gangsal 6 tahunan nggih penyanyi nggih. Iya sih. Wong anggur munggah ning panggung musuh teng Rawan itu mesti mepet aku ngene. Lah dia mesti sakinya mboten aku nyetak sing timur kaki mboten. Kone nyaman ya nek aku kula nyaman. Saya sakniki Sukino niku umur pinten, Bu? Saiki berarti 8 tahun. 8 tahun, Bu. Nika lahiripun 2017. 2017. Menika. Heeh, yang itu Mas, aku isi seneng kae. Pikir mbok reke parine. Aku ini kate-kate. Oh, paling senengan. Kalau wonten panggutan mawar kuning. Nggih, Aduh, mawar. jumeneng Tinggal siji sinten monggo nderek.